mesti denganku. Alun gulung-gulungan tumindak kang bareng Bilowo piye tangko kakangku Wirata bedah kiai sisik sembire luput katuran gawe Sinuwun Prabu Maswapati bakal cilik lara gedhe mekaning sapi wis kepikut mungsuh dening Prabu Susarmo. Bilowo Bilanono Yodi kuwi maju kemar kena opo negara bedak dadi lapor karo aku perjulite opo kabeh wis padha makarya wis padha entuk mungsuh dewi-dewi kanthi Sang Prabu Maswapati kepikut ngomong kari kowe dari maju Bilowo aku ora jeneng aku iki wong ciri nanging eling ngono awake dhewe anggone sesinggon iki mung kurang 2 dina mongko najan kurang sedina wae yen ati konangan karo mungsuh kudu balene meneh 12 taun apa sajeke urip aku kok dadi wong buangan turut ngalas apa ora itu ya kok akan bangun kapan tempat yang manusia diwedi konangan Bilowo ora susah memang kawan wong Pandhawa kuwi cacahe mung 5 saiki timbangan Pandhawa 5 karo wong sak negara Wirata mau 400 sak perjulite iki mengko bakal glandang marang para kawula dasih bobot timbangan wong 5 karo wong sak negara ki abot ndi wis yen pancen aku karo kuwi kudune konangan kudu galene meneh 12 taun ayo dilakoni nanging sing aku bisa nyelametake Ratu Wirata dalasan kawulane jalaran jiwa iku mau satrio darbe darmo darmane kasatriyan yaiku mangrurah satu murka ajan kowe mulakon apik aku gemar aku nek emoh ya emoh
wis siap ora gelem kemandang Bang ya wis pancen siap ora kemandang ora dadi ngopo wis dina iki kepenakno ngaraso sing kepenak dina iki pun kakang njaluk pamit aku tak maju menyang paprangan pun kakang sing bakal rebut Prabu Maswapati lan aja lali ya dipamane pun kakang cilik ora gedhe temekaning pati sungkem kuwaturna karo Kanjeng Ibu Kunti muga-muga aku kinayo mandene panjenengan aku iso ngrebut karo Prabu Maswapati wis penak lelungguh sing penak hati-hati aku bakal maju perang sak urip ora tau perang aja menika perang iki suwe ora tau perang kudu tandang piye ya sak bisa aku iki timbang aku iki wong tuwa perintah wong nom ora ditandang aku dhewe sing kudu kemandang wis tega maupun kakang wis dina iki pun kakang bakal wani maju menyang paprangan ya wis aku tak maju lero ora urung nek kowe cilik loro di tekanan mati ndok sak petarangan pendhuwur mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh mati oleh aku ayo Prabu Maswapati budi yo pengen telo wektu kang kepenak saking iki sono wektu kang prayoga anakmu Tari kulo tak wektu garwa kowe tak slametake kowe dadi mara tuaku tak bangune negaramu Susarmo timbang anakku Tari dadi bojomu aku duwe anak mantu kaya kowe iku malah ora dawa umurku kasah marang uripku kowe becik aku ora nyawang soroting sengenge dene yuga wong aku mati tak kurbanake juarakan iki makane patimu kowe murahan majunya paprangan Solo sudah penjagalan jagal bilowo apa naik jagal lakas kowe Susarmo yo aku Susarmo kowe wanuh paling ngerebut Prabu Maswapati kowe ratu kowe jamae aku kudu bela negaraku bela ratu gustiku ngene ngono kowe kuwi mung sak jagal anjen aku dijaga bukan beli kewan, beli kebun, beli sapi, yang kepepet, beli kue, yang lebus. Wah, adalah suka kita bodoh-bodoh ini markane hatimu mengkemolan bimu.
Jurang jari kamu pura-pura bejamu gadok ngasuh akan itu ringkani tara saketer ringkit tunaning Paduka Raden badhe tindak pundi priyantara inggih Raden aku bakal manjing kedapur nyelametake Yayi Utari negara Wirata sisih sembire luput katuranggane bakal bedah dening Ratu Ngastina saka Buri. Kula dene iki wanti-wanti dok dikane Kanjeng Rama. Aku kudu iso nyelametke Kanjeng Ibu dalasan Yayi Utari. Raden. Kula mboten badhe ngucapake asmi ingkang Rama kemawon nabuting ayuda Raden Seta inggih mekaten ingkang rayi Raden Wirataka inggih mabuting ayuda napa paduka namung badhe pados slameting diri pribadi napa mboten iman-iman Kakangku piye menawi paduka ndaratur kula monggo ngreksa kawibawan rene para kawula nggih tumucancut gumegut paduka menika ingkang garbi wewenang tur putrane Ngarindra sak saged-saged paduka nggih ngreksa kawibawanipun ingkang Rama ngono wiyatara inggih ora kowe dene penemu kaya ngono iki kowe arep apa sak saged-saged kula badhe nderek mbiyanti mbiyanti inggih apa kowe iso kerek wong kule namung iki mung joget karo ura-ura inggih menawi kepepet ing lelampahan kula badhe ngetingalaken dharma bekti kula cinaosa kula menika namung beksa kaya langen swara nanging kula iki nggadahi jiwa satriya pangkon Raden dina iki aku tak maju menyang paprangan aku senopatine ning aku bakal nitih rata titian Wirata Kyai Garuda Yaksa wani dadi pusing nek wonten arep paduka kula nggih badhe nderek panitenan wantu bagus yen panjenengan ayo dene tak jak manjing ana jroning gedhong pusaka tak wanuhake kelawan kereta Garuda Yaksa
patrine ndendeng saengga praja mulan pratangga pusekan prawadya Priyatara wonten jawu wani tenan kowe inggih wantun sawangen iki dudu kreta lumrah aja kok padake kreta-kreta bersyukur kuwi nentasa kae dudu kreta Kyai Garuda Yaksa iki tekane bareng karo dumadine negara Wiraka Wiraka dadi kreta iki teko iki yasane para dewa kula sing ati-ati dadi kula sekaken wis yen pancen ngono ora kaki sengkraan aku ning turangga aku sing minangka dadi Silapati nggih monggo Raden kula dherekaken wonten dawu nek mboten pentu menika kreta Garuda Yaksa iki menika kreta Garuda Yaksa kreta pusaka Wiraka kok ngedamel kok ingkang niti sinten paman menawi mboten Prabu Maswamati nggih putranipun oh ngaten inggih menawi ngaten menika mangsa ketha menika Senopati paman dikokaken mundur Senopati Wiraka badhe kula dawai nraca bala jemparing apa paman nggih nyemanggaken nggih pating balber panjanya grimis kemawang punang jemparing kalaca bala para dene mandeg jegrek usir melihat kala datan ngebahaken kreta sarta datan nglampahaken punang turangga ing cipta namung nyuwun marang keparenging perkara pranyata kalis saking dumawahing jemparing amung kewala Raden Utara eling-eling satriya jilih getih wedi mati Dupine merapi dumawahing punang jemparing mencolot medal saking kreta
Sana, Jeno, wonten dawuh Prabu. Anggepmu ki apa? Aku gedhe saka mburi. Aku dibawa ke rumah jambak rambutku. Aku ki mbok apa? Mbok baturmu ngono. Sing batur ki kowe. Yo. Kok dadi kowe wani kelandaan jambak rambutku? Aku mbok apa? Aku ki pangeran Pati, anak ratu ya kula, anak ratu. Raden, kula mboten laiben putra ratu. Nalika panjenengan dados senopati, nanti dipun sumpah menapa mboten? Ayo tahu, senopati menika kados pundi? Aku sing kelingan. Siji, senopati kudu manembah marang Gusti Kakang Akan Jagat. Kaping pindhone kudu bisa nentremake negara, ngayomi para kawula nganti teteh sing getih kang pungkasan. Buktinipun menapa? Laipun jenengan aturaken Juraga kanthi tetes sing getih kang pungkasan. Buktinipun pundi? Ing atasipun jengandika menika perang dereng ngantos lumawan. Semerep gawahipun nang jemparing kemawon lan sampun ajri. Senopati grogrog pulune kok wis mrumpat saka peta. Menapa kados ngaten menika mboten badhe ngucapkaken asmane Narendra. Paduka menika putrane Ratu. Ya kalau Dewi, wong kendel yo kendel, lihat mok mati kodok. Wiki wong budun kita ngono katon terus. Angger aku. Ora budul lho, ora ngerti. Ayo salangan. Kendel yo kendel itu juga kok itu. Kae salangan gendera seditancep kae pira kae salangan ora. Gendera kuning nganggo gambar sirah gajah. Kae genderane sapa? Kae genderane Prabu Duryudana. Ngerti lho. Kae gendera gambare segara muncar. Kae genderane Pendhita Takodo Begawan Bisma. Kae ning gendera gambare Gendewa Pinenteng. Kae genderane Pandhita Durna. Ngerti lho? Banjur kae ana gendera putih gambare Surya Dadari. Kae genderane Ratu Nawangga Prabu Karna. Kae ning gendera gambar Joker. Kae semu keduran mongko tancepe gendera siji kae prajurite kuwi sithike 500 kae pirang gendera pikir mongko senopati Wirata ning aku dhewe loro wae kusir apa mati kodhok aku suwung mlebu geni paring lakune cerita bali mancing dhewe kedaton lutut awak gape manggur piye menawi panjenengan ajrih kula ingkang wantun sakmangkipun balik kemawon jengandika ingkang ngusir kula Senopati. Wah Gusti. Aku kon ngusir ya apa? Senopati ya apa? Lah ngaten panjenengan damel wirang. Wirang sapa? Wirang kula. Ing atasipun kula menika lare dusun kemawon. Kula wani maju perang anak ratu kok ingah-ingin kula tugel. Dadah.